kanggo dulur-dulur ya matur suwun ya. Ayo seksi marah ati yen sinawang pindho widodari andeng-andeng ana kula arek ayo sapa to jenengmu sapa to jenengmu Gak usah takut jenengku. nang jomer kok piye Aku jaluk nomore HP-mu. tuh kan Aku rondo Banyuwangi. Jaluk tino rapi ora dadi. rondo seksi Banyuwangi abokong gede tan sangguga ati Esipe merga piye mergo aku durung berarti aku rondorong tak pernah dibuka aja ding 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 kok ngandel lho ya ngandel ya mak iya iya nggak nutupi rada ning yang ngandel ora weh lah orang ngandel maksudnya lah ya kalau saya peti-petan lah ya wis perawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi ora peduli Nanya rondo isi suci mereka aku durung berarti kramati ora ngandel Ayo, jalale-lale
takon mengkancai nyong. Kok percaya apa ora? Percaya. Percaya? Percaya Yakin? dong. Buktinya dilakon. Jajak. Ya. Oh iya jebul. Percaya jebul dilakon. Iya iya. Perawan rondo gak peduli aku tresno rondo banyu wangi asik Najan rondo isih suci. Reko aku durung pernah ngramati. apa kesumuk randa apa aja lalen-lalen semoga katuran kembang Om gentop biasanya kayak lintang asmoro lah ya monggo lah. Oh iya Kok nang ngene Mas Pak. Edi aku ora nyumbang nyanyi padane. Monggo. Iya iya iya. Anarto, mbok pilih kepareng minggat Pak, monggo. Boten. Weo weo bang. Weo weo bang. Mamane mboten joget, Mak. Ayo dikarani dikarani. Isin. Ya dijejere apa-apa. Mendung peteng ngarep udan. Popos klopo padha jejogetan. Sumilake ngaku pus brompo ngabarengi tumurune tresno. Ayo kembang arum Probolinggo rino wengi mung katon moto kembang arum Probolinggo taksih rame banyu ning asmara. Ampun diampet Pak Narto ninggal mawon mboten Pak napa-napa. Narto mriki lah. Ampun ditimpet malah marah kena penyakit serepet bereng ora genep, Nah, Pak. dibiasakaken nah. Oh, elek nek joget jare kaku, penting Biar gremet. neng Angger kaku elek kula dening anu salawase. Ayo, Din. Sayur kentang sambel bawang. Lalang kopi ora kelingan bukaan lawange tresno doang bagus nyambang propo lingo yo
Jang. Ampun gumun kira maneh. Allah. Lho jebule Petruk dina iki lho. Piye? Beda lho. Beda ya Mas. Lho. Sayur kencang sambal bawang lalap kubis opo ora kelingan bukaan lawang tresno aduh wong ayo kembang Probolinggo telat dibayar tune. Matur suwun Bapak le. Matur suwun ugi ramane mugi-mugi
jamu godhonge maneran suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samiran manyar sewu banyu masan dongkel gelang dani ngapu ngalang-alang wis sajege wong lanang gedhe kayane Gunung Sakulon Banjar Patoman katingaren wong bagus gasik kane rasa janur rasane wong barang gawe dempe wong senang nganteni simpe bonang renteng gambang arang cinantetan wis cangklungan nganteni wong nang omahe lesos kali gedung jero banyu milih menang sote atine bolar baliran arek jamu godhonge maniran wis suwe ora kesemu jebule dadi pikiran Pak Narto rungo lagune samiran manyar sewu banyu masak ye
duwe sireh wis tepalang wisana bojone lakon isin ora ngenteni digawe becik norane teni jamu godhonge menirang suwe ra ketemu dadi pikiran krungu lagune samirang manyara sewu banyu masak ayo ayo no wow Sri tinon langne pamiya busana sutra maneka warna karengganing kencana sang retna ombro bendera layur kang kumitir srenang angtra sing maruta serena kumlebeting dwaja mangya kumlebeting dwaja
Subrasta kayugung kaprapal puspita pandraing Siti ron mawur katyuping angin kukila ambyur sumebang Surebdata Pitana ananging kang wonten pundi ta punika wonten ing Pargyan Agung Laladyan Wonoharjo praptaning Prakadang Arista ingkang sampun kepareng mrasawang iya pindha kala mangsa kadya dene lungi gadung kang rumambating ampel gading candran ning pradonga angin kadung angin kadung demoken trambil dadi Nyai Rono menyang sedang hidodo ngebekado kepleset kecemplung menurut tumpang
Selina Mas bagus. Bali para kadangmu kenen diraken ati punika ing mangke nanggenah ngaturaken lelipur ingkang ajab lelipur sedaya ingkang kula aturaken saged dados renaning saged ngaturaken matur agunging panuwun kagem Ananda Kevin Dadya putra ingkang saleh migunani tumrap musa salam ageng saged jujung derajat tingkang amin amin ya rabbal Bersih
Masuk yo. Ya kaca adanya goyo semboyan kebumen beriman bersih damar aman sarto nyaman tegese bersih kudu Masku terima kasih. bakal kelakoni manfaat lemrengani aku buta saka eno bidu yatiman kang bakal tinetya ikhlas sembah semangat makarya ya kaca adanya goyo semboyan kebumen beriman bersih dan manfaat aman sarto nyaman tegese bersih kudu lahir lan batine iku mesti bakal kelakoni manfaat lemrengani aman hidna saka ireng bidu yatiman kang bakal tinetya ikhlas sembah semangat makarya Hasbunallah wa ni'mal wakil nikmal maula wa nikmal nasir aja ngerti kliru mau Gusti Allah sesambatku wong limah waktu kanggo mresta mun kalah nafsu
sing atupa kumulun rinangkul kinempet-nempet ujung jari balung rondo ningkang lopo patut lamon winolata mring sesama jambe Kuda nuwun. Mangga. Sampurasun. Rampes. Kuda niki ajeng mampir. Lah kula sinten? Patro kantong bolong. Budeg. Alah jenajek bae kantong bolong wadah Ya, ya. telepon. Lah ya dudu wadah telepon lila. Wadah apa sih Mbak Nela? Mampir nggih. Mampir nggih mangga. Ya dibuka kena lawang mbok Anu lah. mboten dikunci. Oh iya iya iya. Lagi ngapa sih Rik kanang buri? Kula setek pengking sing ngempani ayam niki lah. Oh alah. Wedhuse wingi nggo kurban. Nggih. Kancane nyong mbek anak melu kurban. Korban perasaan. Iya iya kaya kowe lah aja. Kae malah pedomane kena sing penting aja mung sikil loro sikil papat minimal. Iya. Mula jero mos ana kucing nggo korban ya ora lulus wae. Ngapunten Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah. Katur kagem para sepuh disepuh ugi kesepuhan ingkang kawula hormati. Bapak Ibu tamu undangan para pilenggah ingkang kawula mulyaken. Terkhusus kagem panjenipun Bapak Edi Ponco Suwarno utawi ingkang akrab dipun panggil Pak Warno nggih. Sesarengan Ibu ingkang kawula hormati ugi pepundhen kula wonten ing sawangan dinipun
para alim, para ulama ugi ingkang kawula cadhong fatwa-fatwaipun. Bapak Narto ugi sugeng lelenggahan saged pepanggihan malih alhamdulillah sehat waras nggih. Lan boten supe kagem bebundeling desa wonten ing Wonoharjo. Khususipun wonten ing Laladan Sawangan. Bapak Lurah, Bapak Kades dalah sak pamong prajanipun ingkang tansah dados pangayomaning kawula dasih ingkang pantes nampi sagunging pakurmatan. Kadang werda kadang taruna sutresna budaya ingkang pantes sinudarsana. Mboten supe kagem Ananda Kevin Yuda Pratama ingkang kawula tresnani. Selamat menikmati bentuk baru. Kepriwe rasane barang dihitan? Sakit mboten? Sakit enggak? Enggak lah ya. Waya-waya kayak iya bagus. Semoga-moga kasuwun sedaya para among tamu boten sanes ingkang utami berkah donga pangestunipun kagem hajatipun Bapak Ponco ingkang katemben netepi darmaning wajib tiyang sepuh nuninji hangitanaken Kang putra kakung ingkang sesilih Ananda Kevin Yuda Pratama. Mugi-mugi sasampunipun ndherekaken sunahipun Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ingkang pun wastani hitan utawi sepit dadosa putra ingkang tambah soleh mituhu dawuhipun tiyang sepuh kekalih bekti kalih pangeranipun uga dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa lan agami. Akhir nanti dewasanya bisa tercapai apa yang dicinta dan citakan. Amin, amin ya robbal alamin. Ngaturaken sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng lelenggahan kagem pramong tamu ingkang sampun pareng rawuh, sugeng pepanggihan sareng kawula para kadang New Arista Musik pidalem saking Laladan Glempang Mandiraja Banjarnegara ingkang pun pangarsani wonten Mas Bagus Mekung mara sowan minangkani timbalanipun Bapak Ponco lumantar gula juragan gula sing teng inggil mrika teng Kayangan Mahameru. Sepindah ngaturaken matur agunging panuwun awit saking timbalanipun sowan kula ing mriki muga-muga nambah raket anggenipun nyambung tali paseduluran lewat kabudayan. Ugi ingkang ing mangke kawula aturaken mugi saged dados suka renaning penggalih. Mboten supe kagem kadang Pro Audio suwun. Matur suwun. Nyong aja ditekek kene ya. Wis teko omongna. Iya. Lah nggih, mila-mila monggo sareng-sareng tansah enget dumateng pangayomanipun Gusti Kang Kawasa nyenyuwun ridhonipun amrih kasembadaning sedya sareng-sareng anglesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajab purwa madwasaring mangke tansah manggya karaharjan tinebihna saking rubeda kalis ing sampe kala amin amin ya rabbal alamin. Sepinamali ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardika mardikaning penggalih nuwun kawula nuwun. Arista Musik
disambi kasabe koki. Mila saking menika kula buktekaken kula suguh langkung rumiyin wontenipun tarian Banyumasan. Monggo. Walolo. Aduh rika betan apa bungkus batangnya kuisin apa jongkel gelang dan nengak bunga wisat jege wong lanang gede kaya rici kom rici krimi sewis teka sadela maning suka telatar celulang ciut godhonge ajat drengki wong urip nunggal sabumi alal
sote atine polar baliran rama menang sote menang sote atine polar baliran yo Kadung Rama kadunge semaya-maya nimbang bingung ayo pada gawe gembir elingan budayane bangsa Banyumasan bisa gawe bunga sekar kadung dando kabolane kabulane sekare kadung
saresi prawan wos ting ting segelesi waras betigas temenan yakin sumpah. Lila lintana bisa lali sun lelipur saya bronto katon wae sasolae gombele gong wahing tawang kedebukan ragaing wang jenang gamping reca kayu jalan jet goleki tiko sepeda Bali ngaturaken sugeng lalenggan sugeng midhangetaken lelipur bareng Arista musiknya Banjarnegara. Sabar nggone momong siwi ing mongko dadi wong tuwa pancen angel kudu sabar lan puji syukur mring wang agung pepare berkah
ambangun bebrayan. Ugi katur kagem pepunden kula dipun Poponarto matur suwun alhamdulillah saged pepanggihan sareng kawula saking para kadang New Artista Musik ingkang pakarya sareng kalian Raw Audio. Walang eke, walang kayu, kaya wis mupus rasaku. Kelingan liramu. Satya toko ngabati datan bisa lali siang pantarane ratri agak yang api sonya sing mituhu apa daweng wong tua ya nak ya ben mengkone dadi bocah sing migunani tumrap nusa bangsa lan agami. Puji syukur mring Wang Agung Bapare wis kasembadan urip tentrem ambangun bebrayan. Muga-muga sinasa namung lewat sair tembang